Engger, putuku, cah bagus. Simbah bakal aweh pepiling marang sliramu babagan Ma lima. Ma lima iku dudu mung larangan, nanging cermin kanggo ndeleng awake dhewe. Kaya mangkene, Ngger, putuku, sing dimaksud Ma lima iku: 1, madet. Madet iku kaya geni cilik ing suket garing. Wiwitane mung nyoba, pungkasane ngobong masa depan. Awak dadi ringkih, pikiran dadi peteng, lan wong tuwa mung bisa nangis ing sajroning ati. 2, mabuk. Mabuk iku mateni waras. Nalika waras mati, isin lan welas asih uga lunga. Wong kang mabuk ora ngerti endi dalan bali. Awit kompas atine wis ora nuduh arah. 3, madon. Madon iku godaan manis kang kebak racun. Sakedhep rasa nikmat, nanging suwene ninggal tatu lan wirang. Ajining diri lan keluarga bisa rubuh mung amarga hawa nafsu sakedhap. 4, main utawa judi. Judi iku kaya banyu segara. Dingombe ora tau ngilangake ngelak. Sing dikira rejeki jebul jebakan. Sing digoleki bati, sing teka malah rugi lan utang. 5, maling. Maling iku ora mung njupuk barang, nanging uga nyolong tentreming ati dhewe. Urip ora bakal ayem yen dipangan saka sing ora halal. Sing angel iku, Ngger, dudu urip prasaja. Sing angel iku ngendhaleni karep lan nepsu. Wong sing bisa ngalahake awake dhewe kuwi sing sejati menang. Ma lima iku pager urip. Sapa sing njaga pagere omahe bakal aman. Sapa sing rusak pagere dhewe aja nyalahke angin yen omahe kebobolan. Kaya mangkono piwelinge simbah, ugemono nganti besok awakmu urip bebrayan ing ngalam donya. Aja nganti nrabas pangangger-angger iki yo, Ngger.